ono kupat digawe bubur, nek bubur rasane jepo. Dadi pejabat kudu sing jujur, nek gak jujur dadi musuhe negara. Becik ketitik ala ketara. Bung Karno putra Fadjar, cahyane amadak ngipertiwi. Loro lopo pelo bongso, amri merdeka lilo pelo pati. Bung Karno bapak bongso, satu bunga yomi prokawulo. Kang anuda Pancasila, dasar negara, falsafate bangsa. Bung Karno kembang jagat, anggodo arum ngabaki pertiwi. Sak sora e kebak toyo buka semangat kawulo sak negeri. Bung Karno proklamator tunggak esa cara kemerdekaan, penyambung lidah rakyat para pelambre singkirkan sepisan. Sorak e kebak toyo, gugas
no proklamator tunggal esa cara kemerdekaan penyambung lidah rakyat para pelambre singkirkan sepi. Manungsa urip kudu sabar narimo nang paringane Kang Maha Kuwasa. Sekabeng pengkudo supaya selamat ono alam antonyo antonyo manungsa urip kudu duwe agama nek gak duwe agama diarani wong abuto. Dulur nyembah nang sing kuwasa tapi nek gak duwe agama uripe kurang sam ampu. Ono kecek sawo manilo anane sewek lore padi ancolo lerak lere bojone konco urip sepisan ayo podo wadiyo tuso jopo tempe dikawe marut galopo nek gawe jajan dicampur gula kabeh manungsa kanggonan dosa mulane ayo njaluk pangapura nang sing kuwasa ngene iki sing kisenggol mesti karoso rasane atine jawab cak adis peno ngomong opo nek aku ngitung kanggo mental kita kanggo ngurangi sifat sifat sing ala lakune setan nyidai manusia mulane iku cocok nang sabdane Gusti Allah perlu jomprongno lakune manusia perlu kanggo rewang besok urip ana neraka. Nyuwun sewu.
niki kajate suta sakuran terpilihnya lurah sing anyar nggih menika Bapak Haji Siswono. Pengkale niki kajate sedekah bumi nggih ruwat desa utawa iki lho sing Bapak tanah kene biyen para leluhur sing wis syukur. Monggo kita hormati. Nggih dikirim doa. Nggih dipancaki. Nggih istighosah supaya napa? Nempo dislameti jeneng slamet keluarga Simong Agro mriki. Simerukun jeneng slamet Bapak Kepala Desa. Slamet panitiane slamet sing notok mriki sedoyo. Sedoyo. Wis cangkem wis belo ngene dikon munggah rek. Alhamdulillah. Nek tanduran sing elek dadi api pun sampek dipangan omo. Dipangan tikus nggih pun sampek. Nek tandurane api dibeto mulih ditampel syukuran sedako. Ngilangaken bala. Nek pun slamet, slamet keluarga mriki sedaya. Mboten wonten alangan napa-napa diasokan bala lan blai dicidhaken rejekine sing barokah. Allahumma amin. Nek rakyat slamet tanduran nek api besok niki nek sedekah bumi sampe nanggap karya baru malih lu terus sampe dhewe niki jarene gak ngomong akeh-akeh alun-alun pokok klagon ayo di tengen lode karo ngenteni sendoke ayo tuh kena kenari bangi iki cak ana tontonan wong sing seneng arek nom-noman nontok sa nontok ana batang-batangan kenal arek wedok ciwi-ciwitan nek pacaran sing ati-ati kanca kancane ojo sampe ngerti kok delala warung ibune lapor kanca bapakne nek bapakne lak morang moring dolek arek lanang kate ditempeling areke wedi sengedan ana jejeg bareng dodok percang percing ditutup kala jengking arek lanang rake sing modho rupa sing rambute andhak diingu dawa gawe kiwang didekek kuping kiwa bareng tak cidai arek katak pek cowo arek wedok gak ketinggalan sing rambute dawa dipotong lanang kadek gawe kaos oblong lali gak kotangan bareng digawe mlaku mendar mendur koyok plempungan empat sehat lima sampurna ayo sikiat bangun goro
Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa Maulana Mane kon wong ngarani sedoso sepe ngarani sedoya sedoso ya ngono lha te wis setruk iki lok kliru net dadi sepuron oh kon yo kaji kebacut kan yo kok kaji yo ngene-ngene ayo kaji yo koyo abot samjul gak ngono tapi ndek gong padha ae kok jarene lok kaji-kaji tak pateni kon yo lho kok yo nang kaji-kaji wong kok yo gak gelem ngulon lho. Hei, dongakno mas aku turuk net. Lah iya tak dongakno meneh. Nah, nanti. Nantana longsor kon. Hei, ya kerusuhan. Alhamdulillah net. Oh. Aku tanggal 23 ngulon. Oh, umroh ta. Nek kabuh matamu ngono. Wis nang kabuh iki lho nyambangi bebekmu lah kon. Kok ngono murung-murung. Kon kedulian napa, Mang? Tombo ati. Iya. Olehmu gak ro duga. Lho, olehmu gak nyemak. Wong ini kok gawe tombo ati. Wong tombo ati pada umum iki pujian. Iya. Papan gawa empan gone dhewe-dhewe. Sepurane mawon, Bah, kula mboten cemerap. Kono mule gak nyeluk abah tak pateni kok to lho. Kalau tak kandani, wong kene mayoritas agama Islam. Iya. Gak ngerungono pengajian tok kudungan putih. Masih nonton lo dunia kudungan putih. Iya. Santai deh dunia kudungan sing putih. Apa nih? Rambutnya lah itu. Tombo ati nih. Nah, tombo ati, wong gak tau sobo lahar. Hei, langgar. Lu anaknya tau gitu. Masjid. Dileh lah. Dileh kakekmu kuno. Ketoro temen gak tau sembahyang. Menyebabi orang Islam sholatnya jangkep. Jangkep. Beduk sholat. Asar. Sholat. Maghrib. Sholat. Isya. Sholat. Subuh. Ya kelon dis. Loh. Kelon kakekmu. Ya kelon jasang apa. Maksud bu kelon nyelon gak ngeloni anakku. Oh iya iya. Supaya anakku turu tak kelon gak ngerusui wong sholat. Engkau anakmu turu. Ganti mbok. Loh. Boleh tak buka tak bareng-bareng nang gone musala kono. Iso sik kento bate ya. Lho wong aku jane gak iso. Wong iki biasane pujian. Yo. Ayo nek gak iso apa ya. Kaitane mah yo apa dikaitane tok Gus. Tombo ati lho. Wong ngene wong aku kare diwuru. Lho gak iso lho. Tombo togel. Togel larangan negara. Togel larangan negara. Larangan agama. Agama. Larangan bawa polisi. Gak oleh. Kon kecekel
Kone tombok kecekel dadi gawe. Ngomong gak cetok kene yo melok ngludruk. Sadha pangan iki. Tak cek turu-turu nggo omah. Wong sing gelek sapa nggone Pak Ustaz, sing gelek sapa nggone Pak Yai. Cek ngerti contoh jane iki lho. Apa? Ana nggone tebu ireng, mondok tebu ireng 16 taun. Loh, kon. Iya iya. Lah apa mondok 16 taun? Kok gak kablek omah. Loh. Sing dimaksud mondok kanggo omah wong mondokan suka weruh golek pengertian. Oh lho. Kon mulane urip ana nang donya dadi wong ngerti, aja dadi wong pinter. Nek pinter mentri kancane nek ngerti-ngertine bareng sing elek lan sing apik. Nggih nggih, Bang, nggih. Nyuluk apa maneh kon gak nyuluk betak jero kita nggokmu kon lho. Wis gak iso ngaji. Wo, ngenyek. Yo ngenyene aku yo ngaji. Iya iya percaya. Ya iya ta. Iso sik kon. Yo wong aku ta. Ngono. Mondok lho kok ono gak titik, Des. Piro? Mau ngaji gak titik 40 loro dino. Lho lho. 40 loro dino. Ya iya takut suwe. Suwe lah. Ya suwe Des ya nek kon. Lho omah tau wuru.